aku. Pak zaman saiki iki yen nyawang ngenten iki casing kasat mata. Heeh. Kuwi tetep kapusan. Kok kapusan? Ketok iki wis prawan, tibake ora. Iya. Ketok iki wedok, tibake wandu. Ngono ki kan yo. Iki wedok asli kapusan iso. Iki wedok asli. Carane yen pengen ngerti prawan pora, Piye? cemplungke kolam. Terus? Nah, ku angger nek kolam ki mak perempul. Nah, kuwi berarti wis ora prawan. Lho, dadi yen kolam ki banyune meneng, kuwi wis prawan. Oh, ngono. Heeh, anggere bruk. Nah, kuwi mboke dembik nyemplung ngono. Kok sembrono ta kuwi? Sia-sia. Mboke dembik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Pak kirang 100 Ya rumah sana ngutang.